Dadi kowe bebeta, Mat. Lho, iki ning dempet matane gedhe, matamu ing. Lho iki. Lho, Bagong lho iki. Colke ora? Colke ora? Ora colke. Ndaraku cilik loro, babak kilut. Iya. Anu babak kulite putung balunge ijole Prabu Baladewa. Colke ora? Ora tak colke aku mlayu ning Saptarga tak kandhake Ndara Brata Simping. Ae nesu ning klerak-kleru. Wektune selak entek ora ndang rampung-rampung. Bratasena remok kowe. Lho, aku ora wedi. Kowe truk yo dandan aja truk yo. Dandake tenan yo. Iya iso misah ora? Ora e. Aku mau amune arep misah. Wes ben mari bebeta karo adikku loro ireng. Hukumane ya kaya ngene iki, Barat. Ki demit kok kaya ngono. Mbok ora di ngonoke. Ngerti aku ya ngono. Bagong. Koko Prabu nggih dipun luwari. Menika Permadi. Lho, Permadi oh nggih. Nggih. Permadi tenan, nggih. Weh lah dal. Samenika sampun pinanggih. Ketemu piye? Ingkang pikantuk wahyu ning ratu mboten sare kejawi namung Permadi. Lho kok sik. Permadi kok entuk wahyu ratu iki Permadi iki mau ning Astana Gadamadana. Koko Prabu lenggah sela dipun jongkongaken menika ingkang jongkongaken sanes ingkang Mbau Reksa. Lah sapa? Lah inggih lelampahan ingkang sampun kelampah kados pundi kersanipun Paduka Kanjeng Koko Prabu. Mugi kepareng ambak barana dhateng ing Raying Ndarawati. Nggih. Satuaring kepungkur wanci Anggara kasih pun Kakang nampa sasmitaning Jawata. Monggo sasmitaning Jawata kuwi mau ana magepokan kelawan kanugrahan. Ketitik dewa paring dawuh yen to dina samengko iki ora suwe meneh bakal ana wahyu ning dewa kanugrahaning para Jawata ingkang bakal tumedhak ana ing Janaloka. Tegese tinampa dening para titahe ingkang urip ana ing jagat iki. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Awanten sabdaning dewa ingkang dak tampa metu marganing pasumpenan nalika semana, aku didhawuhi supaya nggayuh kanugrahan mau sebab kanugrahan ingkang bakal tumiba ana ing jagat iki mau papane ana ing Astana Gadamadana. Mongko Astana Gadamadana ki papan pesananing para leluhur turas darah Mandura. Klebu Kanjeng Rama Prabu Basudewa uga sinarekake ana ing Astana Gadamadana. Mula ora aneh yen to pun Kakang entuk sasmita kaya mengkono mau jernyatane aku putra tinemu pambayun saka Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Kresna sasmitaning Jawata ingkang dak tampa lumantar dalan impen iki mau bakal tak tanjiki marang sira Yayi Prabu. Inggih, Koko Prabu. Kula nuwun sewu lajeng pasumpenan ingkang Paduka lampahi menika kala wau menapa Jawata merdekaken utawi Jawata paring dawuh wahyu menika naminipun menapa kanugrahan menika wujudipun menapa wanter tak tampa cetha sabdaning dewa ingkang lumantar jroning pasumpenan mau ngandhakake yen to dina samengko iki bakal ana tumibaning wahyu kang aran wahyu purba sejati. Mula Blaka Suta wae sak jeg jumlek urip ana ing alam padhang Baladewa iku ora tau kentuk wahyu. Aku ora tau kedunungan wahyu. Mula wektu dina iki wujude kanugrahan ingkang dak tampa dewa paring sasmila lumantar impen, aku kudu nggayuh kanugrahan. Iki iso ora iso Baladewa kudu kedunungan wahyu. Mula sranane gandeng Yayi Prabu Kresna kuwi nalindra ingkang wasis ing samubarang lir. Aku njaluk tuntunan. Aku tuntunan supaya entuk kanugrahan. Wujuding wahyu purba sejati mau. Wis ngono kuwi sing bakal ndak andhakake marang Yayi Prabu Kresna kang bakal ndak aturake komplit ora ana ingkang jijir. Saiki aku njaluk dawuh pengendali Yayi Prabu Kresna. Koko Prabu nuwun sewu. Sabtu aring kepengker
wancinipun Anggara Kasih kula menika ugi nyumpena. Lho Gusti. Nek ngono padha. Aku ya wanci Anggara Kasih. Kula inggih wanci Anggara Kasih. Gusti, kowe jam pira kowe? Kowe jam pira? Ya kula nuwun sewu, wancinipun Puspa Tajem utawi Kadoro Dasih tegesipun impen menika badhe nemahi. Weh lah dalah. Yen ngono sakwise dewa mau misik lawan Baladewa, mbok menawa tumuli budal marang Ndarawati misik lawan Yai Prabu Kresna. Menapa ing dipun dawuhaken Jawata mboten benten kan menapa sampun paduka ngendikaaken bilih badhe wonten kanugrahan ingkang dumawah wonten ing Astana Gadamadana. Wondene naminipun Wahyu Purba Sejati Koko Prabu. Ateges titah kalih titahing dewa ingkang sampun dipun paringi sasmita setunggal Koko Prabu Mandura, angka kalih ing raying Ndarawati. Alah dalah yen pancen kaya mengkono cetha. Cetha yen to pancen wahyu iki mengko bakal tumiba ning jagat lan ingkang diwenangake gayuh ya kuwi turas negara Mandura. Tegese turune Kanjeng Kyang Kunti Boja, turune Kanjeng Rama Basudewa. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Perkawis menapa wahyu aran Purba Sejati kuwi apa lan werdine piye terus gunane nggo apa coba aku tak takon karo kowe. Nuwun sewu Koko Prabu kula menika gumun panjenengan menika langkung sepuh tinimbang kula teka panjenengan menika nyuwun priksa dhateng Kang Rayi mongko menika wonten madyaning pasewakan menawi dipun midhangetaken sangganing para nayaka punggawa menapa mboten lingsem. Wis perkara ngelmu ki nek isin ora bakal entuk ngelmu. Yen perkara babakan ngelmu, yen isin kuwi mesti ora bakal dadi wong pinter. Mula aku kuwi lumangsa cubluk, cingkranging nalar, tunaing budi. Aku njaluk warah Yai Kresna. Aku ora bakal isin dimindhakake para kawula, para punggawa, para nayaka negara Ndarawati aku ora bakal isin. Nanging ngantos wonten ingkang ndakwa ana kebo kok nusu godel. Wis ben. Wis ben ora apa-apa. Sisa-sisa kebune mekaten gudele disusu gelem apa ora? Inggih Koko Prabu. Mula Siadi paringa dawuh kuwi werdine apa lan karepe piye? Nuwun sewu miturut ingkang rayi lho menawi ngantos lepat tegesipun kula menika namung menungsa limrah kedurungan ina lali salah apes kelawan mati. Ya miturut petanganipun ingkang rayi Ndarawati Purba Sejati menika estunipun wonten sekawan warni. Lho, wahyune ana papat. Inggih kasinggihan mekaten. Gusti. Nek wahyune ana papat, lah kok sing diparingi sasmita mung Yai Kresna apa dene pun Kakang Mandura. Tegese wahyu mau turah loro. Sapa ingkang bakal nampa? Mangke rumiyin Koko Prabu, babakan perkawis sinten ingkang nampi menika mangke dhateng purbaning Wang Mahanasa. Tegesipun purbaning dewa. Menungso namung sami nerimah kemawon. Namung ing langkung wigatos menawi paduka nyuwun priksa babagan Purba Sejati menika pinirang dados sekawan werni. Patang werna kasinggihan mekaten apa wae. Setunggal ingkang sinebut cahyaning rat, angka kalih reksakaning rat, angka 3 wimbaning rat, angka sekawan yuwananing rat. Nganggo ning rat kabeh kasinggihan mekaten. Cahyaning rat, reksakaning rat, wimbaning rat, yuwananing rat. Kuwi tegese piye? Cahyaning rat menika Wahyu Ratu. Sinten ing kedunungan cahyaning rat inggih menika badhe pinardawa kamulyanipun turunipun badhe dados Nalindra. Angka kalih wimbaning rat menika Wahyu baboning Nalindra. Menika kedah nampi inggih menika wanita. Krana sampun sebat wonten ing mriku baboning Nalindra ateges wanita menika mangke ingkang menang ngandhut dhateng turasing Nalindra wonten ing Nuswa Jawi. Wimbaning rat iki baboning ratu kasinggihan. Lajeng reksakaning rat menika Wahyu Patih. Wahyu Patih inggih. Tegese Wahyu Patih menika sinten ing kedunungan reksakaning rat turunipun benjang badhe dados wrangka wonten ing Nusa Jawi tegesipun nurunaken patih wonten ing Nusa Jawi menika. Lah sing pungkasan yuwananing rat kuwi wahyu apa? Yuwananing rat menika Wahyu Wadat. Sinten ingkang kedunungan yuwananing rat menika kula nuwun sewu menawi Nalindra mboten kenging nggadahi garwa langkung saking setunggal. Nek iso mbok aku aja entuk kuwi. Ingkang pundi yuwananing rat kuwi mau?
Nuwun sewu, Wahyu kok dipilih menika mboten saged. Namung manut dhateng kodrating Wang Mahanasa. Oh ngono. Inggih, Koko Prabu. Kuwi lha dalah. Lah yen ngono pancen bener ujaring para kaki-kaki. Para among tani padha nyebutake Wahyu kuwi pancen ana kekuwatane dhewe-dhewe. Cahyaning rat Wahyu ning Nalindra. Reksakaning rat Wahyu ning Patih, wimbaning rat baboning ratu, yuwananing rat Wahyu wadat. Kresna, wonten maring adawuh. Saiki ngene. Gandeng Yayi Prabu lampun Kakang Musin antuk sasmitaning dewa. Ya kuwi bakal tumedhaki Wahyu Purba Sejati ana ing Astana Gadamadana. Miturut pitunganing Yayi Prabu piye? Koko Prabu. Gandeng sampun wonten kalih titah ingkang sampun nampi sasmita badhe wonten dumawahing kanugrahan ingkang winastan Purba Sejati. Setunggal Koko Prabu angka kalih kula. Menapa mboten langkung prayogi menawi neter dhateng ketrimaning gesang rayi paduka pun lara ireng. Tegese menapa mboten langkung prayogi menawi Bratajaya inggih pun Wara Sembadra menika kakanthi supados ugi anggayuh wujuding Wahyu Purba Sejati sinten mangertos menika dados kabejanipun Lara Ireng nggih pun Bratajaya saged nampi Wahyu wimbaning rat ateges menawi kula lan Koko Prabu menika mangke mrucut kedunungan Wahyu ning ratu nanging Wara Sembadra saged pikantuk baboning Nalindra ateges badhe pinardawa kamulyanipun Turas Mandura, Koko Prabu Mandura. Kuwi lha dalah jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngorowa. Wah, cocok. Yen pancen kaya mengkono pun Kakang mungkari manut. Saiki ngene Yai. Tumrapun Kakang sesuk ngenteni apa, saiki sing dinteni ya apa. Ayo, ndak kanthi netepi darmaning dawuhing dewa ingkang Gusti nampa dening Siadilan pun Kakang lumantar sasmitaning impen. Pun Kakang lan Siadi budal marang Astana Gadamadana. Nglakoni tarak brata tapa brata ana ing Astana Gadamadana. Sapa ngerti mbok menawa iki dadi kabejanipun Kakang lan Siadi nggone entuk Wahyu Purba Sejati mapan ing Astana Gadamadana. Aja lali Wara Sembadra dikanthi sapa ngerti uga Wara Sembadra entuk kabejan kedurungan Wahyu baboning ratu kang mangkono nadyan pun Kakang lan Siadi merucut entuk Wahyu kanalendran nanging Sembadra entuk Wahyu baboning ratu padha karo Sembadra ingkang bisa njunjung drajating Turas Mandura. Kresna Koko Prabu sampun ngantos kesesa krana petanganipun nembe tiyang tiga inggih menika kula Koko Prabu lan Wara Sembadra. Menapa mboten langkung prayogi menawi pados setunggal malih ingkang wonten sambung rapetipun darah kaliyan tiyang Mandura utawi sesepuh Mandura. Supados sak mangke Kakang sowan wonten ing Astana Gadamadana. Lah kuwi sing angel ning kono kuwi. Pun Kakang cetha putraning Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Siadi atmajaning Kanjeng Rama Prabu Basudewa sawarga. Lara Ireng ya putraning Kanjeng Rama Basudewa sawarga. Lah iki mengkari siji sapa? Sapa Kresna? Nuwun sewu. Menawi Koko Prabu sarujuk lho. Sarujuk perkara apa? Wonten mriki tasih wonten putranipun Kanjeng Rama Basudewa sawarga. Lho, aja gawe-gawe. Sapa? Inggih menika Kakang Udawa. Kakang Pati Udawa wonten timbalan. Nadyan dikaya ngapa sira iku uga Atmaja Nalindra ya mengemane mung karo garwa selir. Nanging uga duwe darah tumraping Mandura apa kepengin nyoba ketrimaning urip gayuh ana ing Astana Gadamadana. Wah, mboten sinuwun. Sampun mboten kemawon. Kula menika dados patih glelenge sampun mboten jamak-jamak. Menapa malih menawi kula menika kedunungan Wahyu, wah swara kula malah saya ngedapi-dapi. Sampun kados ngaten kemawon. Lho, ora patih kok ora gelem kedunungan Wahyu ki piye? Sampun mboten kedunungan Wahyu, mboten menapa-menapa. Watun kula mboten dipun lereni anggenipun dados patih wonten negari Ndarawati menika. Kula sampun remen. Lah kok dadi jak golek Wahyu kok ora gelem? Ih, nyuwun pangapunten sepisan. Kula menika mboten kepengin kedunungan Wahyu angka kalih. Tiyang gayuh Wahyu menika kedah tapa brata. Monggo tapa menika awrat, prihatin menika awrat. Nek mesine patih kuwi kulina ora mangan, ora ngombe pirang-pirang dina menika kula kulinten. Kulinten menawi kula menika mboten dahar, mboten ngunjuk menika kula sampun pinten-pinten dinten menika ugi sampun lampahi pati geni. Lho, tegese mboten betorek. Kakang Udawa kok werna-werna. Nah, nggih ngaten lho, malah cengengesan. Wis, Kresna wonten maring adawuh. Ora usah dadak ngejauh dawa. Aku malah kuwatir yen tongku awak dhewe nggone manekung puja semedya ning Astana Gadamadana bubar ora karo-karuan.
Merga Kakang Udawa kuwi wis kondhang srogol keladuk wani kurang keduga. Mula luwih becik dina samengko mung Kakang Siadi lan Bratajaya adhiku wadon. Supaya budhane ning astana Gadamadana. Malah yen perlu titianku Kyai Puspadenta tak dawani supaya mbaya kondur marang Projeng Mandura. Luwih prayoga lamun pun Kakang lawan Siadi nunggal sakrata nite Kyai Jaladara prapting ana astana Gadamadana Kresna. Dereng ngantos jumangkah nata kekalih nalika semanten Kasaru geger njaba apa to kang dadi darunane. Ora numatan perkara kang Gajah Medhaca kewandilan. Kejawi wonten satunggiling Nalendra gagah pideksa ingkang wantun minggah datur ya negari Ndarawati. Pihak Kang Samya Sumewa akarya cingak Kang Samya mulat mangrombraing para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggir-mire dene dalan mene dalan. Jagat wasisaning Ubatara wayah bener jagat Koko Prabu. Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika wonten satunggiling Nalendra ingkang sowan. Mongko nitik busananipun sajaipun menika Nalendra ingkang sugih bondo bandu waladala jagat Dewa Bathara. Mbok menawa ngono Kresna. Wah, sandangane kabeh dienggo. Mongko sarwa mutiara jamrut hergeni Mas Brilian pating kerlop ora karu-karuan. Wah, driji 10 dinggoni ali-ali kabeh. Mongko kupinge ditretes suweng nganti kaya mengkono. Wah, sajae ratu seneng pamer. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Nanging gandeng iki suwana ning Projeng Ndarawati iki dadi dayuhe Kyai Prabu Kresna timbalana. Apa wigatine? Yen pancen wigatine wikemko becik, Siadi kudu nglungguhi Bawa Leksana, nanging pun bakal mbebudhek banyu bening kanan negara Ndarawati. Ora usah melu-melu. Pasrahno pun Kakang, aku yang bakal ngundurake ratu iki. Koko Prabu kula aturi lenggah ingkang langkung prayogi. Yo, Kresna. Kisana sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kisana. Panjenengan menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kisana. Panjenengan menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Koko Prabu. Kok kendel mawon. Mongko mripatipun ugi nyawang kaliyan ingkang rayi ing Ndarawati ning kula dangu kok mendel mawon. Mbok menawa kupinge ketutupan suweng iki. Coba rada seru Kresna. Kisana kepareng kula tumambuh yekti sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kisana. Koko Prabu. Mbok nyuwun tulung dipun jawelaken. Wah, jan entuk daya siji kok kupinge rada bosok. Wah, wonten dawuh. Wonten timbalan sinuwun. Sampun kinten kula tumambuh yekti sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Alah. Menawi paduka dangu kaliyan kula sowan kula menika namung piyambakan kemawon. Koko Prabu. Kok geseh Koko Prabu? Lho, geseh piye? Kula nyuwun priksa nami lan negarinipun piyambakipun matur namung piyambakan. Wah, la iki sing repot nang kene iki. Wah, entuk dayoh iki kok. Wah. Piye iki lehar kerampunge piye? Menawi kula kedah swara-swara anggen kula matur rak mboten prayogi jer kula menika Nalendra. Ya, kula pasrahaken kaliyan panjenengan ingkang caket kemawon. Ya. Nalendra, wonten dawuh sinuwun. Tak takoni ngaku. Gandeng Kyai Prabu Kresna ora iso ngaturi lawan sowanmu, kowe tak takoni matura. Barengipun jenengmu sapa, Nalendra ngendi, lan negaramu ngendi? Menawi paduka nyuwun mriksa babagan perkawis menika, kula wingking saking negari Pager Wesi. Nami kula Prabu Wirambana Dewa. Wis Kresna, wis krungu to kowe? Nalendra saking Pager Wesi Prabu Wirambana Dewa. Kula dereng kagungan garwa.
Koko Prabu, Koko Prabu. Piye Kresna? Nyuwun tulung dipun rampungi babar pisan. Wong nyatanipun mboten mireng kula matur menapa-menapa mboten mireng. Wirambana Dewa, wonten dawuh. Coba rada maju. Iki, majeng. Iya. Iki, mangke ingkang kiper sinten? Lho. Weh, lah iki ratu bekas dagelan sajae. Iya, wonten mriki. Panjenengan Prabu Wirambana Dewa kasinggihan Nalindra saking pager wesi. Lah saiki wis cetha, wis Udawa wonten dawuh. Wis ora usah melu mikir, mboten sinuwun. Wis kepenak rembugane iki. Saking negaring pager wesi Prabu Wirambana Dewa. Nun. Saking negari pager wesi Prabu Wirambana Dewa. Nun. Koko Prabu. Piye diseret wae wong piye? Nalindra saking pager wesi Prabu Wirambana Dewa. Inggih, leres. Wigatosipun menapa? Lah menika mekaten. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung estunipun kula menika kekanangan Malaya, jagat menika meh kemawon kula ubengi. Pengajaping manah kula namung upaya wonten pundi dunungipun negari Ndarawati. Sareng kula dumugi wonten tapel wates negari Ndarawati, kula sumurup gapura ageng. Gapura ageng ingkang seratanipun mlebet wewengkon Dwarawati. Tumunten kula mangertos bilih negari menika negari Ndarawati. Sareng kula dumugi wonten negari Ndarawati mriki, waduh, kula menika ngantos gumun. Enggo anggen kula gumun menika dumugi wonten ing Datulaya wekasan kula boten mirengaken sabdanipun Sinuwun Prabu Ndarawati. Krana elokipun negari Ndarawati ingkang keladuk endah persasat kayangan Ngejawantah. Nuwun sewu menapa panjenengan menika ingkang nami Prabu Kresna. Mboten wonten kalih kula Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Alah. Wah, bejo kemayangan. Persasat kula menika pikantuk kanugrahan kula saged abenajeng kaliyan nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Ingkang nyata Nalindra titih Sanghyang Bathara Wisnu, inggih titih Sanghyang Bathara Suman, dewa sing tukang ngandung kabagyan wonten ing jagat. Inggih Kisana. Lajeng wigatosipun menapa? Negari kula menika ngantos keberbeken ngumandhangipun Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Sedaya kawula kula menika sami tresna kaliyan panjenengan. Sedaya kawula kula menika nadyan kula dadi ratu, ning gambar kula mboten wonten sing dipajang teng omahe kawula kula. Sing dipajang teng omahe para kawula menika namung gambare Prabu Kresna ing Ndarawati. Kula menika gumun panjenengan menika dados Nalindra mbawahi para kawulanipun mboten sami majang gambaripun panjenengan kok malah mboten murina, mboten serik menika kados pundi? Mboten, ginanipun menapa kangge serik? Ginanipun menapa? Toh kula sampun dados Nalindra. Ingkang kula betahaken do nalika semanten menika namung suwantenipun para kawula kula sareng sak mangke sampun milih dhateng kula sampun dados ratu, arda dijeng jempalik ya karepmu, arda sekarat ya karepmu. Sing baku kula sampun dados Nalindra. Arda tresna karo Nalindra liya mboten menapa-menapa. Oh, ngaten to. Nggih. Lah lajeng wigatosipun kula menika dipun perintah ratu Gusti kula. Lho, mangke rumiyin panjenengan menika rak Nalindra to? Nggih. Kok tasih nggadahi ratu Gusti menika dos pundi? Tegesipun panjenengan menika Nalindra dipun jajah Nalindra sanes. Mboten dipun jajah. Kula menika Nalindra merdika. Kula menika Nalindra madeg piyambak. Nanging kula nggadahi ratu Gusti. Lah inggih, tegesipun panjenengan menika tasih ke bawah dhateng Nalindra sanes. Mboten. Kula menika mboten dipun jajah, mboten dipun bawahaken. Ning pendak sesasi pisan kula ngaturaken glondhong pengareng-areng Gupeni Raja Peni, guru bakal guru dadi Mas Picis Raja Brana dhateng ratu Gusti kula. Naminipun menika Nalindra jajahan. Mboten. Kula menika mboten dipun jajah. Koko Prabu menika dos pundi? Wis to. Kowe iki nek rembugan karo ratu SDM rendah iki kaya ngene iki. Wis, saiki gage timbalana sing sejati. Menawi ngaten lajeng kersanipun ratu Gusti panjenengan menika menapa? Nalindra saking pundi?
Sinten jejulukipun? Narendra saking tawang gantungan jejulukipun Prabu Godayitma. Menika Narendra wengis. Menika Narendra ingkang kejem. Mila kula dipun dhawuhi dening Sinuwun Prabu Godayitma menika prasasat sampun abenajeng kalian dewaning pepati tumuli kula bidhal. Wigatosipun menapa? Kula dipun aturi supados ngaturaken nawala kunjuk Sinuwun Prabu ing Ndarawati. Nawala kula kunjukaken monggo kula aturi nyurasa kula piyambak dereng mangertos menapa ta isinipun nawala menika Sinuwun. Kagatrisang kapirangu kenanggul kinempit kambit dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kudu kering ya si tukang ana sing tias ing Kresna kula wonten maring adhawuh bareng siade nyurasa isining tulis jroning nawala lah kok ndasang pasuryanmu katon rengu ora jenak geligaping paningalmu ora tajem ngene apa Koko Prabu kula kedah atur wangsulan menapa dening Nalendra menika lho sebabe isining nawala cetha bilih sesembanipun Prabu Wirambana Dewa ingkang nami Godayitma menika kala wau nglamar dhateng pun Bratajaya inggih pun lara ireng menawi ngantos kula mboten maringaken rayi paduka pun Sembadra Ndarawati badhe dipun bumi angus dening Prabu Godayitma Koko Prabu iblis lanat kukar bedhe maning jajaran sukertaning bawana wah menungso ora tatanan kemewat wani nglamar ora dining Baladewa wani nglamar karo kadange Tarunanata Mandura Prabu Baladewa ora usah datang aku tembung bakal gawe geger negara ing Ndarawati ndi Godayitma sampeyan campurmu Prabu Baladewa lho ngopo to iki nuwun sewu dereng tepang dereng kenal tidak kenal maka tidak sayang panjenengan sinten? Ora ngerti-ngerti dodok sering perkara lah kok dadi ngunek-unekke karo aku. Lek mripatmu Ganjeng Gopanata Mandura Prabu Baladewa. Yen kowe durung tepung karo aku adange werda. Ya kuwi Wara Sembadra. Jroning tulis surasa ning nawala. Kowe dikongkon ratu Gustimu jenenge Godayitma. Nglamar karo adhiku Bratajaya lara ireng. Kyai Prabu Ndarawati ora maringake lara ireng marang Prabu Godayitma. Sumbare negara Ndarawati bakal didadekke bumi angus. Kowe baliya kondo karo Ratu Gustimu. Baliya kondo karo Ratu Gustimu. Yen pancen kepengin nantang karo wong Ndarawati, diajangi jembar Trinata Mantura Prabu Baladewa. Walah dalah. Kaya rasah dadak nyumbari Prabu Godayitma Ratu Gustiku. Prabu Wirambana Dewa keduga bakal gawe geger negara Ndarawati. Piye? Muni piye kowe? Muni piye cangkemmu? Kowe nantang karo Baladewa, iya. Kurang tau ngerti karo Baladewa, durung tau tepung karo Baladewa. Iki Nalendra durung tau mambu ditantang karo wong. Negaraku ora tau ketekan mungsuh. Ning dina iki aku ingkang bakal dadi mungsuhe wong Mandura, dadi mungsuhe wong Ndarawati. Iblis lanek. Hubungan iki menungso nantang karo Baladewa. Dilek kudu ayo dicungake nyawamu. Setyaki ngopo? Nuwun sewu. Ngopo kok sajake pasuryanmu kaya ora seneng? Mboten seneng. Ora seneng perkara kula nyuwun priksa. Sing dadi senopati Ndarawati sapa? Setyaki. Ora Bu Mandura wonten mriki menika dawuhane Dayoh. Ana Dayoh kok ngundurke Dayoh kita tata cara ngendi? Upama Wirambana Dewa menika bakal gawe rusak
Sing kudune ngundurke, sing kudune nantang Wirambana Dewa. Aku dudu kok Prabala Dewa. Lho, aja jangkar, yo men. Nglangkai purbawasaning Senopati. Lara ati kula tiwas didapuk Senopati ora didhawuhi perang rasane kaya diiris-iris atine. Rumangsane dumeh dianggep ratu galak, ratu wani, ratu kendel. Terus ninggal karo Senopati Ndrawati. Nek pancen kula iso ora didapuk dadi Senopati, kula caosaken pangkat kasenopaten kula trimah dados tiyang limrah kemawon boten gadhahi pangkat Senopati. Kosik to aja nesu mawon. Panjenengan kurang adil, panjenengan kurang wicaksana. Nek ana daya sing bakal gawe geger Ndrawati sing duwe kewajiban ngundurke Setyaki dudu kok Prabu Baladewa. Mendel-delke. Terus karepmu piye? Terus karepmu piye saiki aku manut karo kowe? Nyuwun bailah. Panilah apa? Kula badhe medal Jawi. Karepmu menggak kok Prabu Mandura. Nek kok Prabu Mandura ora gelem tok penggak, babar pisan mungsuhku loro. Lho, loro sapa? Wirambana Dewa karo Baladewa. Lho. Aja ngono to, mboten. Pikantuk ngono mboten. Nek mboten pikantuk, kula aturaken pangkat Senopati. Ning nek aku entuk, kula nyuwun pamit. Ya wis karo sakarmu. Sakarmu waton lega pikirmu. Nyuwun pamit. Nyuwun mapunten sing dadi patih ning Ndrawati niku sapa? Ora iki kok Udawa kok melu-melu, mboten perkawis melu-melu. Wong nomor 1 teng Ndrawati niku sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wong nomor 2 niku patih. Kula niku wakiling ratu. Lah kok dadi patih, kekuatane dilangkai karo Senopati. Senopati mriku sak ngandhaping patih. Panjenengan utusan karo Senopati, terus patih kon ngopo? Lah terus karepmu piye? Nun. Saiki karepmu piye apa kok ya arep perang karo Wirambana Dewa? Apa arep menggak kok Prabu Mandura? Mboten, kula namung matur kemawon. Wong edan ora. Lho. Nyadong timbalan. Wong aku ki nek weruh kowe perang ki aku malah guyu. Kowe iki patih ora tau duwe kadigdayan, ora tau duwe kekuatan. Ning pancen pinter manut para kawula, mula kowe tak anggap dadi patihku selawase urip. Ning sesuk meneh nek perang kuwi ora usah dadak. Tok-ketoke wong kuwi patih ki ora iso perang kok. Iya. Nek Setyaki pancen wangun, nek kowe ora wangun. Iya. Ayo. Bali ning papanmu sendika ngestaken dawuh. Kawula tatanen Udawa. Iya. Baris. Ora. Tatanen aja nganti kasempyok ing aradan. Mergo iki mengko bakal ana perang gedhe negara ing Ndrawati. Lho iki ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Samba lawan nimbalan ngadawuh. Budhana kang padha sebo jeneng ingsun kondur kedaton sinambi manggi lawan bibimu ya kuwi Adikuwara Sembadra. Bakal ndak kanthi tengah Astana Gadamadana. Nggih, Rama Prabu. Sembah kula ngendharaken jengkar maduka Kanjeng Rama Prabu. Iya, Samba. Udawa wonten timbalan. Budhana kang padha sebo kaya ora ana dawuh maneh. Kawula nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Patih Udawa. Kono gati ning Pananggilan. Sanata sukundur kedaton jeluk sangke dampar itu kenapit gambaran gading kadhiraken sanggening Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngampir upacaraning keprabon kawitingal saking Mandura tindak Nyosri Naranata katon gumebyar ayo endi sing jeneng Prabu Baladewa wani nantang karo Prabu Wirambana Dewa malah ilang tata kramane ilang unggah-ungguhe ing ing Datulaya wani mulasara kelawan Prabu Wirambana Dewa. Soe takon garwaku Senopati Ndrawati Raden Setyaki. Raden Setyaki. Wresniwira Singa Mulang Jaya. Endi Prabu Baladewa? Ora sadadak ngrasani Kanjeng Prabu Mandura. Ayo Setyaki wae ayana. Lho, wani karo sing tawedene apamu lena pangendawak tebak danapune margani batimu. Singa lena mrapting lalis Prabu Wirambana Dewa.
Piye, Lung? Wis nengke wae kok. Wis ora kena aja dikandhani ya wis arep ngapa meneh wong awake dhewe iki batur pangembating catur. Nek iso ya diomongi dene ora ya wis. Arep diomongi kaya ngapa nek pancen wis nggugu karepe dhewe ya wis ora bakal iso kendho kekarepane. Terus sampeyan ajeng tumindak napa? Setyaki nadyan atos awake. Setyaki nadyan digdaya. Ning aku duwe pusaka kok. Pusakane siung pengapit. Siung pengapit, siung pengapit. Setyaki tak cokot ora nglimpang dadi kandha aja dumang Prabu Wirabaradewa. Sing atos-atos sinuwun sing prayitna ngati-ati yo. Saiki kowe arep ngalem nggo napa? Kowe arep ngalem nggo napa? Pendak-pendak kowe entuk mungsuh, kowe mbombong mungsuh ngendhak ruang. Ora tau kowe mbombong karo ratu Gustimu dhewe. Saiki sawangen ngaku sencaki ampuh. Ngaku awake atos ning tak cokot gletak kuwi tekaning pati kuwi deloken kuwi. Bisa. Ngono kok jongkong-jongkongke ora. Nyatane saiki ndi? Ayo. Kowe ngandhake Setyaki ora kisa tekaning pati. Kena lara luputing pati. Saiki deloken gage kuwi sawangen tak cokot pisan nggon kuping Sencaki gletak tekaning pati. Kuwi sawangen kuwi. Wah. Ono ratu wong tuwa lho, kula niku wong tuwa. Arep kula niku batur karo sampeyan niku tuwa kula. Mula rasuk nyekeli nggon sirah. Lung, rene yo. Ngapa? Setyaki mati. Setyaki mati iki lakone apa? Lho nyatane tekaning mati kok. Kuwi ora mati ning ngaso. Kok iso? Ngaso. Nata ambegan, nata pikir, nata tenaga. Ratu Gusti iki bakal tak kapane. Terus kowe bakal tak kapake kuwi karo Setyaki wis ditung. Mula wong tanah Jawa iki nek ngaso ora ketara kaya ngono kuwi. Wis ta? Percaya karo aku? Apa iya? Domongi kok maido senengane. Lho, dalem tak cokot mati. Alah Setyaki kok ming sak cokotan. Niku ora mati ning nusun pikir. Nyatane tak cokot mati. Nyatane tak cokot mati. Niku mboten mati ning ngaso mati. Urip, mati. Urip, mati. Urip. Totoan lho. Karo Ratu Gusti nantang totoan. Lho wani ora? Lho wani wae manut nderek. Nek mati manut pecah sirahmu nderek. Nek urip manut tak gajul. Lho. Gajul yo gajul. Dadi pokoke waton kendel wae. Setyaki kok yahene mati iki lakone apa? Nyatane gletak. Ora usah cerewet kowe arep melu apa piye? Melu apa? Melu totohan. Lho, malah nantang aku. Nek mati manut. Nek mati tak plotot wetengmu. Oke, dadi nek urip manut tak betot. Iya. Dadi wis meng karo tumbuk bejane mbilung. Nek Setyaki mati pecah sirahku njebluk wetengku. Ning nek Setyaki urip nggajul juragan betot kang togok. Ya mengkari wong ki neter ketrimane ngurip. Oh alah Den, Ndara Setyaki satriya peng-pengan kok ming sak cokotan. Ah nek cara aku isin Senopati Ndarawati
singa singaning negara Ndarawati kok ming mati sak cokotane nek caraku wirang. Ngopo lho? Ngapa-ngapa piye? Nembus patang nomeran. Patang nomeran dengkul mlocok ngopo lho? Noleh ya. Oh lho. Ngopo kok mang noleh. Lho, Setyaki iso urip ana Dewa Welas. Ora minggat kene marganing patimu. Singolina Brakti laris. Mas, ngopo? Ngelunasi. Lho. Oh, gajul tenan utange. Kene gak. Aja. Aku mung ngapus-apus. Wong tuwa kok cangkeme mencla-mencle. Kene. Aja lho, kene to sak betotan. Ming macluk ngono tok wis. Lara apa? Kene to. Kowe lho kok nang kene. Sisan baik. Setyaki gugu karepe dhewe isih ana Dewa Welas. Oh, bapamu. Ayo ketapno Purwadya bolomu. Aja mung ijen ketanggungan. Yen ijen kowe bakal tekaning pati. Wah, kene marganing patimu. Bangga tayoni Prabu Wirambanadewa. Dewa Narpati Dwinares Wara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Setyaki wonten timbalan. Kowe mau matur karo panjenenganipun Kakang. Yen to munduring Wirambanadewa pasrahke marang Siadi. Siadi wis sago. Bleduk mangampak-ampak lebur kasaputé kang ketok rai banteng karo macan. Ning jebul trimana wis dadi peperangan antaraning Siadi karo Wirambanadewa. Kasinggihan makaten. Mundur. Koko Prabu sampun ngantos paring duka dhateng Rai. Sebabe nyuwun pangapunten. Sareng kula aben ajeng kaliyan Prabu Wirambanadewa. Piyambakipun nggunakaken daya kasantikan. Lho, daya kasantikan guna kaprawiran piye? Nyokot jangganipun ingkang raipun Setyaki. Badan kula kraos panas sepisan kaping kalih kula mboten ngraosaken nanging ganep kaping 3. Kados ndrodhok awakipun ingkang rayipun Setyaki. Satemah kula dipun getakke ndang kapracun ndang kontal kaprapal. Dasaripun ingkang dipun ajeng-ajeng dening Prabu Wirambanadewa sanes ingkang Rai Setyaki. Sing diarep Wirambanadewa sapa? Paduka Kanjeng Prabu ing sampun wantun daksya kaliyan Wirambanadewa. Manguwuh-uwuh wonten ing paperangan pundi Baladewa, ndi Baladewa ngaten aturipun Wirambanadewa. Iblis lanat. Panes wae jajaran suketane bawana nantang karo nata mantura Prabu Baladewa jelek nyawan kilaring cacate sampe rembulan banget. Wirambanadewa yo. Nito menika krana anggenipun tansah setya bekti kalawan kadangipun werda inggih menika pun nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya. Inggih.
mila sampun katetepaken bilih ingkang anyalira wahyuning ratu menika namung Lesmana wondene nalindring Pancawati pun Rama Wijaya namung anyalira wahyuning patih inggih menika reksakaning rat wondene wimbaning rat sampun boten keliya malih kasaira dening Rekyan Warasinta wondene yuwananing rat utawi wahyu wadat kasaira dening Lesmana Sadu inggih menika ingkang pengker piyambak menika Kakang. Inggih. Kabijaksanan Paduka Adi Prawesi Bathara Guru tumuli katimbalana ingkang wayah inggih sampun ngabiyantura ngersa Paduka Adi Pramesti Manikmaya. Kakang Rada latri lenggah ingkang langkung prayogi. Inggih ngestaken dawuh. Sinta sembah bekti kula kunjuk ngersa Paduka Ewang Adi Pukulun. Iya. Rekyan Warasinta ulun tampa karya bombong tias ulun. Rama Wijaya pukulun wonten timbalan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Rama ulun tampa Lesmana pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lesmana ulun tampa Lesmana Sadu inggih pukulun wonten timbalan ing adhawu namung delengan saksampunipun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Sinta Rama Lesmana lan Lesmana Sadu sira kabeh wis padha wanuh jeneng kita wis ulun dawuhi analira wujuding kanugrahan ngertiya kejaba sira kuwi bakal manjing angganing titah ingkang wujud kanugrahan kang aran Wahyu Purba Sejati ingkang pinerang dadi patang werna ya kuwi cahyaning rat reksakaning rat wimbaning rat lan juwananing rat nanging luwih gedhe dharma ingkang durung rampung nggon kita mapan ana ing jana luka kudu nerusake kewajiban manglurah satru murka sarana kita manjing angganing titah ingkang wis pinesti mapan ana ing astana Gadamadana. Mula nggih ora usah kita nyuwun priksa kelawan panjenengan ulun apa ta sababe dene jeneng kita ulun dapuk minangka kanugrahan kang aran Wahyu Purba Sejati sayektine Rama lan Lesmana apa dene Rekyan Sinta lan Lesmana Sadu apa ingkang kita lakoni ning jagat duk nalika semana sayekti dina iki durung paripurna. Mula kita kudu tumimbal lair momong angganing titah ingkang kewajibane tanpa beda kaya kita duk nalika semana mangrurah satru murka hambrasta angkara murka ingkang gumlarana ing jagat. Mula kang sangka kuwi nggih wis ulun tetepake nggon kita bakal manjalma angganing titah sayekti mboya ana liya kejaba mung ana mapan astana Gadamadana ya titah ingkang wis piniji bakal pikantuk kanugrahan samengko padha bakal mapan ana ing astana Gadamadana ya mung pertitis nggon kita matrapake kalawan kasuwargan kita sabab yen to nganti kleru nggon kita matrapake kasuwargan sayekti bakal ngubar jagat saisine nanging yen to trep lan jumbuh kelawan kewajiban nggon kita ayahi ana ing Madyapada satemah bener sarta pener nggon kita matrapake kasuwargan kita sayekti ing kono bakal dadi sarana nggon kita nerusake kewajiban hambrasta angkara murka ingkang gumlarana ing jagat iki. Sinta Rama Lesmana lan Lesmana Sadu nggih tang samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup Prastada Paduka Ewang Adi Pukulun lilanana ingkang abdi madal pasilan nindakaken dhateng kewajiban semanten ugi Pukulun kula nyuwun tambahing pangestu. Kula iki nyuwun pamit Pukulun mandhap wonten ing astana Gadamadana. Pukulun menapa ing dados dawuh Paduka ingkang abdipun Lesmana Sadu tansah ngestu padha surtiting ati-ati duga-duga digawa. Ulun sangone puja mantra rahayu niskala saklaku jandra kita satemah kita bisa manjing kelawan kasuwargan kita Wahyu Purba Sejati.
Wijaya. Pak Pong Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe? Dados pakaryanipun Rama Wijaya sak kulawarga menika dereng purna to, Di? Kakang Rada. Kewajibaning satriya ingkang ngambrasta angkara murka menika mboten badhe purna. Krana jagat menika wontenipun namung kalih perkawis apadang peteng bungah susah bejo cilaka ala lan becik. Mila menawi becik menika kala wau tumunten boten dipun andhapaken wonten ing jagat sayekti donya menika badhe kaprawasa watak ala. Inggih. Rama sampun brasta dasa muka sawadya balanipun ewadene dereng purna kewajibanipun nadyan kedah tumimbal dados wujuding kanugrahan manjing angganipun titah. Nanging nyatanipun menika dados pakaryanipun nadyan boten sarana wadak lumampahing Prabu Rama Wijaya menika sanyata samangke panjenengan pun pinesti kedah ngrampungi pakaryan mekaten Kakang menika mangke badhe wola-wali badhe mekaten lampahan ingkang dumunung wonten ing jagat Kakang Rada. Inggih monggo dipun awat-awati lampahing purba sejati sawiji kula dherekaken. Mastuna sidam sekaring bawana langgeng ndadosaken kagiat raosing manah kula menika mboten pangling kados anak Prabu Indrawati ngepareng rawuh wonten ing Astana Gadamadana. Nggih nuwun sewu Bapa Penemban ndadosaken kejot raosing manahipun Bapa Penemban Kapi Jembawan ingkang putra Indrawati ingkang pareng sowan Abyantara kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kula tampi dawuh sami-sami Bapa Kapi Jembawan ingkang putra Mandura ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Tiyang Agung kula tampi dawuh sami-sami janur gunung kadingaren teka rawuh wonten ing Astana Gadamadana. Nuwun sewu Bapa Penemban sowan kula mboten taliwara ingkang saderengipun tumunten daya-daya kula sowan wonten ing Astana Gadamadana. Estunipun namung netepi dhateng dawuhing dewa ingkang sampun kula tampi magepokan kaliyan kawontenan Astana Gadamadana ingkang sakmangke badhe dados papan tumedhaking kanugrahan ingkang nastan wahyu purba sejati. Milenging saking menika tumunten kula kan Koko Prabu Mandura sowan ngersanipun Bapa Kapi Jembawan ingkang wigatos nyuwun dipanilah paduka Bapa Penemban Kapi Jembawan keparenga suka liraning penggalih sakmangke keparenga ingkang putra manjing teng Astana Gadamadana. Krana anggen kula kepengin sanget neter dhateng ketrimaning gesangipun ingkang putra Indrawati sageta ing sakmangke kula pikantuk kanugrahan peranganipun wahyu purba sejati menika Bapa Penemban Kapi Jembawan. Miat langening kalangkuan aklar pandhan moncar tinon lir kekunang surem sorotetan padang kasoran bajaring purnaming gegono dasari mangsa katiga anak Prabu Ndrawati gandeng Astana Gadamadana menika papan pesaranipun darah Mandura ingkang sumare menika nalindra ingkang lenggah wonten negari Mandura. Mila menawi jengandika badhe tuwi dhateng pasaranipun para pepundhen menika Purbawasa wonten asta paduka anak Prabu Indrawati. Bapa Jembawan wonten dawuh sinuwun. Namung kula suwun kanthi sanget sakmangke Bapa Jembawan wonten suka lilaning penggalih sakmangke ngemot-emot dhateng aturipun ingkang putri Mandura. Kepareng anak Prabu Baladewa badhe paring dawuh menapa? Kula suwun kanthi sanget menawi sakmangke wonten wujuding satriya nalindra menapa dene Brahmana ingkang badhe mlebet wonten ing Astana Gadamadana. Menawi menika mboten wonten sambung rapeting darah kaliyan turas Mandura. Kula suwun sampun ngantos dipun paringi palilah. Sabab sakmangke namung badhe ngeridu anggen kula lan Kadang Yai Prabu Kresna Anggayuh wujuding wahyu purba sejati. Menapa sampun dados dawuhipun siwun Mandura badhe kula estakaken. Monggo kula aturi tumunten manjing wonten teleng Astana Gadamadana sinuwun kekalihipun.
langit kelap-lapaton lerkin saking risang mawe gandrung mboten pangling kados Kiai Semar. Iya Jembawan, aku sing sowan Ki Lurah Petruk. Heeh Jembawan, Ki Lurah Bagong. Munyuk tuwa Gus gong kuwi karo kapi Jembawan kae iki pendhita nek nak munyuk. Ha iya nek munyuk tuwa ya aja nesu. Wonten menapa Kiai Semar dene sowan utawi rawuh wonten ing Astana Gadamadana nglarapake karo bendaraku Ndara Permadi. Nggone kepengin nyuwun panglilah kalawan kowe bakal mlebu ning Astana Gadamadana. Jembawan kula nyuwun pangapunten Kiai Semar. Sepinten kalepatanipun ingkang abdipun Jembawan tadah wadana. Piye? Menika kala wau rawuhipun anak Prabu Ndarawati miwah anak Prabu Mandura. Sumawana ingkang rayi inggih menika pun Gusti Ayu Bratajaya inggih lara ireng. Paring dawuh kaliyan abdipun Jembawan bilih sak mangke badhe anggayuh kanugrahaning Dewa mapan ing Astana Gadamadana. Monggo wanter ngendikipun Sinuwun Prabu Mandura bilih sinten kemawon ingkang badhe mlebet wonten ing Astana Gadamadana. Menawi wonten sambung darah kaliyan Turas Mandura mboten kenging mapan wonten ing Astana Gadamadana. Lah terus ndaraku iki Ndara Permadi iki apa ora mbok keparengake mlebu ning Astana Gadamadana? Kula sampun matur menawi mboten wonten sambung darah kaliyan tiyang Mandura mboten dipun keparengaken. Jembawan kowe iki kethek tuwek ora ngerti. Kowe iki pendhita ning ora tau ngerti silsilah. Coba saiki petungen. Ndara Permadi kuwi putrane sapa? Raden Permadi menika atmajanipun Sinuwun Prabu Pandhu Dewayana. Kuwi rak sudarmane utawa bapakne. Lah ibune menika atmajanipun Dewi Kunti. Nyuk. Ibune Ndara Permadi Dewi Kunti kuwi saka ngendi? Hah? Saka ngendi? Ceceki untune wae, Pak. Aja kok kowe iki radonge kok senengane melarang-larang sampe nake dhewe. Kuwi rayine Sinuwun Basudewa. Sinuwun Basudewa ki wong tuane ndaraku Ndara Kresna, Ndara Baladewa karo Ndara lara ireng. Iki eneng Turas Mandura, iki eneng getih Mandura. Kok kowe iso muni nek Ndara Permadi ora getih Mandura? Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten bubuti wulumu modal. Inggih, nyuwun pangapunten. Den, mlebu wonten astana kula sing tanggung jawab Jembawan iki. Sakataing masaryan menika asalipun para punden sedaya. Yo, aku ngerti. Koko Prabu pirsa menapa? Aku kok tok ajak. Iki wujuding watu. Watu iki apa Kresna? Koko Prabu, nggih. Sela Gilang menika papan pelengganipun Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Nalindra ingkang kawasa ngratoni Triloka duk nalika semanten. Sela menika kinarya mejang dhateng rayinipun Prabu Rama Wijaya ingkang namipun Raden Barata ingkang nalika semanten badhe dipun dawuhi supados gumanti keprabonipun nalika nilar praja Manjing Wana inggih menika negari Ngayodya. Terus monggo dawing Jawata ingkang sampun kula tampi sinten ingkang kedugi sarta kiyat lenggah wonten ing Sela Gilang menika inggih menika ingkang badhe pikantuk wahyu cahyaning ret peranganing purba sejati inggih menika wahyu ratu. Lho, sapa sing kuat lungguh watu kuwi bakal entuk wahyu ratu. Kasinggihan mekaten. Apa pun kangge diparengake jajal. Kula sumanggaken. Wah, ayo jajale. Jumangkah Sang Baladewa nalika semanten arsa lenggah madaning Sela Gilang. Kilaranipun Sang Nata Prabu Rama Wijaya.
Parandining samangke datan prayitna biling mriku sampun lenggah Sang Permadi ya panengah Pandhawa. Dupi Sang Balatiwarsa lenggah telenging Sela Gilang. Den jongkongake dening Sang Permadi dawah kalenggak kagiat nata ing mandura wau. Monggo, ya. Wah! Wah, edan. Wah. Wah. Oh, jagat wa Bathara weh la ora nyono. Ing atase wujuding watu wae kok kekuwatane ngedapi-dapi. Barang pun Kakang arep lungguh ning watu Gilang mau, kaya ana tangan ingkang duwa lawan pun Kakang wekasan pun Kakang tiba kalenggak. Kresna, wis aku trima. Mopo yen ngono pancen dudu ginaris panguwasaning dewa aku entuk wahyu ning ratu. Ora apa-apa. Ning tak jaluk peranganing pun Kakang apa dene Siadi apa dene Loro Ireng ing kedurungan wahyu ning ratu. Coba Siadi njajal. Kok ora Bu? Nggih. Pangraos kula kok mboten sekeca. Lho tegese kula menawi mboten njajal ki mawon ndos pundi? Lho aja dijajal sik. Dijajal sik. Nanging mboten sekeca. Lah, terus sampun kula mboten kemawon. Lho, Siadi mengko ora entuk wahyu ratu, mboten pikantuk wahyu ratu mboten menapa-menapa. Mengke menawi kula wantun njajal, tentu kula dawah. Kok Siadi iso mestheke? Sampun to, kula ngertos. Sebabe apa? Panjenengan mboten prisa inggih mboten sanyuwun prisa. Kula ngertos. Lah terus Sembadra, napa Kakang? Coba kowe lungguh Sela Gilang kae. Mbok menawa Siadi pinesti entuk kanugrahan baboning Nalindra, ora entuk wahyu ning ratu, ning watune entuk baboning ratu wis padha wae Sembadra. Nyuwun pangestu ya Kakang. Ya. Sembadra kuat lungguh watu Gilang. Wah. Wah, pancen ketrimane wong urip ki dhewe-dhewe Kresna. Pancen trimane wong urip ki dhewe-dhewe. Nadan pun Kakang kuwi dadi Nalindra nanging uripku ora pati ketrima karo panguwasaning dewa. Ning nyatane Sembadra, adikku wadon iso lungguh ning Sela Gilang. Wah, cetha yen Sembadra bakal entuk wahyu baboning ratu. Inggih Koko Prabu. Ning sing sabar to ora usah bengok-bengok wong gaya wahyu kok kaya tawa obat. Obat tengkul mlocot yo. Ratu kok padake tawa obat. Mboten sah bengok-bengok. Sembadra. Opo Kakang? Piye rasane? Aku gumun ana ratu ana lungguh ning watu kok kaya kenceng banget. Kaya ana sing nyikep. Tur aku marai kepenak nggonku mapan ning kene. Lah edan pancen wong wadon ketrima tenan Sembadra iki, ketrima tenan Sembadra iki Koko Prabu. Menika wonten pasarian kok bengak-bengok. Iya. Sampun to, Kendel. Sembadra ketrima ya wis ketrima. Pokoke kula lan panjenengan niku melu bungah. Sembadra iso ketrima uripe entuk baboning ratu. Sampun remen. Iya. Ora usah bengok-bengok. Iya. Nek mayite dodangi piye? Oh, ojo. Aku wedi. Lah iki sampun kok. Senengane kok bengok-bengok. Wong ning pasaryan kok sapenake dhewe ora. Wis mapan Sembadra. Wis Kakang, wis kepenak nggonku manjing.
Kunjang ganjing langit kelap-kelapaton ler kincanging risang mawe gandrung Koko Prabu. Nggih. Wahyu sampun mandhap. Lho. Wahyu wis mudhun sampun Koko Prabu. Lah terus petungane piye? Kula sampun ginaris pikantuk reksakaning rat. Reksakaning kati piye? Wahyu patih tegesipun turun kula benjang boten dados nalindra nanging turuning Natandrawati benjang ingkang nyambung sejarahipun patih wonten ing Nusa Jawi. Lah terus kados ingkang sampun paduka ngendikaaken Sembadra pikantuk baboning ratu wimbaning rat. Waduh syukur tresna syukur. Baboning ratu Wahyu patih. Lah tegese aku entuk wahyu ning ratu. Benjang kaku kelawan ketemu karo Kakang Mbok. Kakang enek demit Kakang. Aku wegah. Aku takon karo Kresna Gagiwangsulana, wahyu ning ratu tiba sapa? Siade entuk wahyu patih, ora Sembadra entuk baboning ratu, aku entuk wahyu wadat. Tak trimo ora apa-apa. Ning aku tak takon Wangsulana ben aku lali bertitis. Wahyu ning ratu nendi? Apa wahyu ratu misah lawan wahyu patih, misah karo baboning ratu? Kakang, ngon sepasaryan ning demit Kakang. Mati aku Kakang. Sembadra ning opo? Kowe tak tinggal ning selo gilang Lokarati mlayu-mlayu. Kowe bengok-bengok, kok weden. Kowe gila nang opo? Kakang. Ora nyono jebul nggonku lungguh ning watu mau dipangku demit. Dipangku wujuding setan. Lho. Dipangku demit piye? Dipangku demit Kakang bareng Kakang sakarone ninggal astana Gadamadana. Demite ngumrum karo aku Kakang. Aku wedi Kakang. Iblis ana mbeto atine para dewa keman. Kabeh cewek. Ngopo piye? Sok meneh iki mbok ora sok tumbak cucukan. Wong wedok iki nek tumbak cucukan arep ayu disengit wong akeh. Aku ora tumbak cucukan. Lah kowe ngopo ngandhake yen ana demit? Wong ana tenan kok. Rupane piye? Medeni ora? Demite bagus. Lah demit kok bagus ki demit apa coba? Pilus apa piye? Wo lah iki engko nek nganti dadian apa-apa, eneng apa-apa lak salahke kowe lho lho Ireng. Kowe ngerti to pambegane dulurmu tuwa Mandura? Nek ngamuk kaya ngono kae, nek nganti demite engko diajar sedulure demit-demit ki engko do ora trima, kowe lho sing sinuwun Mandura nek duka kok ora nyawang pasuryane sapa waton diajar dipolo gantang. Eneng apa Pak? Ndaramu Baladewa kae piye kae? Ndaramu Permati diajar kaya ngono. Gong, Ndara Baladewa ngajar Ndara Permati. Sapa? Ndara Baladewa ngajar Ndara Permati. Lho. Nanti dalu ning kono. Kowe apa aku sing misah? Aku wae, Tru. Tanggone ora raga, tantange Baladewa parat. Tak dongak-dongake tabrak otrek. Sirahe wong tuwa nggo pancatan. Menungso. Bagong nek dikongkon ya ndemenake ning mesti gawe sengsaraning sedulur soalé. Bebeto karo atine Baladewa. Bratajaya lara ilang atiku. Lah kok dadi kowe bebeto, Pak? Lho, iki ning demit mata
Lho iki. Lho, Bagong lho iki. Culke ora? Culke ora? Ora to culke. Ndaraku cilik lara, babak kilut. Iya. Anu babak kulite putung balunge ijole Prabu Baladewa. Culke ora? Ora to culke aku mlayu ning Saptarga tak kandhake Ndara Brata Simping. Ae nesu ning klerak-kleru. Wektune selak entek ora ndang rampung-rampung. Bratasena remok kowe. Lho, aku ora wedi. Kowe truk yo dandan aja truk yo. Gandake tenan yo. Piye si iso misah ora? Ora e. Aku mau amune arep misah. Wes ben mari bebeto karo adikku loro ireng. Hukumane ya kaya ngene iki, Barat. Mergo saka nggonmu tumbak cucukan dadine kaya ngono kuwi. Ya iki demit kok kaya ngono. Mbok ora dingonoke. Ngerti aku ya ngono. Bagong. Koko Prabu Nggih. dipun luwari. Menika Permadi. Lho, Permadi yo piye? Inggih. Permadi tenan, inggih. Weh lah ta. Samenika sampun pinanggih. Ketemu piye? Ingkang pikantuk wahyu ning ratu mboten sane kejawi namung Permadi. Lho kok sik? Permadi kok entuk wahyu ratu iki Permadi iki mau ning Astana Gadamadana. Koko Prabu lenggah sela dipun jongkongaken menika ingkang jongkongaken sanes ingkang Mbau Reksa. Lah sapa? Lah inggih Permadi. Wong sing dikarepke lungguh ning sela menika mboten kok kula kaliyan panjenengan ning lara ireng. Wah, setan lho. Kowe Permadi ngono sing ngakon sapa? Permadi, Wonten Dawu. sing kakon sapa? Ingkang dawuhi Kakang Semar. Wah, Semar ki wong tuwa kok ya akali kok ya werna-werna to. Piye, ra trimo karo bapakku piye? Ora apa-apa. Ra trimo tak kandhake saiki. Mar Petro sangkepe. Gene ro Semare wedi kok. Sapa-sapa diamuk, sapa-sapa diamuk. Piye karepe? Blegegek jengkulmu mlocot. Permadi ya turas Mandura. Permadi iki putrane Bibi Kunti Kalibrata. Koko Prabu Kasinggihan. Bae. Wah. Sumorot pasuryaning Yayi Widawati. Manjing putri Mandura Japa dalok kelangan legane kanjiku. Ya! Kresna. Yayi Prabu, Sembadra ilang. Ana regemeng-regemeng ireng nyaut para Sembadra. Kresna Tututana, kowe ingkang bisa ngambandari Gantara. Adimu Sembadra Tututana. Nadyan kula saged ngambandari Gantara, nanging kula mboten saged nututi dhateng ingkang Nyidra Sembadra menika. Sebabe menika menawi mboten dipun ginakaken ngamawi sayembara mboten saged. sayembara piye? Kok ora kula aturi ngendika? Yo, ngendika piye? Aku matur piye? Sapa sing iso ngrebut Sembadra nek wadon tak dadeke sedulur, nek lanang tak rabekke. Apa kudu ngono? Sampun to? Pilih kelangan adi apa pilih muni ngono? Gendang. Yo, Petro, Nun, Bagong, nun. Seksenono. Moh, Petro Seksenono. Nggih. Ya. Baladewa ngucapke sumpah. Sapa sing rebut adhiku lara ireng bali marang papan kene. Nek wadon tak dadake sedulur larang tak daupke karo lara ireng. Wah,
ngapusi kowe. Kula ngapusi napa? Wah, kowe iki pancen wong pinter kowe iki. Kowe pancen wong licik, kowe wong pinter kowe. Permadi klepat tanpa pamit. Ah nggih, mbok menawi namung kodratipun mekaten kedalem maka Prabu. Maling aku balekno. Aku balekno.